Tiga. Sekawan, gasal. Ini keramanya apa ya? 6 ya 6. Nggak boleh, gangsal aja dapat kromo, masa enem nggak dapat kromo? Lah 6 iki kromone apa? Ya apa? Aku tanya kamu sing tuwa. Gangsal tambah setunggal. Oh gitu, gampang berarti. Gangsal tambah setunggal, gangsal tambah kali. Mboten apik ning semu yen jenengan niku. Nggih, sing baku joget niku mboten mung laire tok batine ya melu joget. Maknane pripun niku? Enten sing joget waton ubah ya enten, Mas. Heeh. Ning ora irama, ora ngrasuk dadi penghayatane kurang. Oh iya. Ya, Dadi 3W ngono kae ya. Piye iki piye? Wirama, wirasa, wiraga. Lah kene ki ngerti sampean. Aku etok-etok ngobloki pancen kok. Nek karo kowe janjan yo imbang jane. Lho ya imbang ning ya wong donya ki isine loro. Yen kok imbang terus ndak ora belen malah ora apik. Isine Kudu ana loro. sing pinter, ana sing goblok. Ana sing bagus, ana sing elek. Mula diarani bagus mergo ana sing elek. Yen ora ana sing elek ora mungkin kowe diarani bagus. Iya. Ana lanang, Ana wedok. lah banci melu ngendi kuwi? Lah kuwi salah asuhan. Iya. Wong rembug neka-neka. Dalam rangka hari jadi Trenggalek yang ke-829 Mas Gareng. Nggih alhamdulillah nderek ngrayakaken menika Mas. Nggih. Nggih, tepi-tepi saking Semarang dugi mriki kapurih partisipasi. Ternyatane nggih dangu niki kula boten sowan Trenggalek suwi pun. Nggih to. Tak kira lali yen Semarang ki ana garenge. Pancen sejatosipun panitia menika namung manut kalian menapa ingkang kula aturaken. Dados Pak Kadis, Pak Nyoto paring dawuh dhateng kula. Sinten Pak Dalang mangke bintang tamune. Jane sapa wae sing tak aturke mesti waton selo mesti ya ditimbali rene. Aku matur Mas Gareng Semarang. Sebabe napa Mas Sayo? Sebabe nika badhe mantu mesakne mak ngene tambah modal. Lagi iki lho arep mantu kok dimiske ya lagi iki. Lah tamumu nganti ora akeh. apa-apa, wong pancen nyatane ngono kok. Nah iya. Ya dimanapun juga tuh wong duwe gawe iki ya butuh biaya. Wong urip saiki iki tiada yang gratis, kabeh nganggo biaya. Betul. Wong tenan kok ngijabke anak we tek sak yuta kok. Gur sak yuta gareng sewengi mak nggih wahing kelakon yen sak yuta. Ku sik tembungmu gur sak ngragati anak pancen semono ki hal yang sepele. Nah, Ning nilai uangnya ya tetep banyak. Wong iki ora perkara ning alhamdulillah tegese aku ki wis nuhoni dawuhe para sepuh kae dadi wong tua ya kudu salah sawijine kewajibane nikahake anak. Ngono kok omong-omongne iki monggo Pak Bupati Lenggas sirmu piye arepe ngundangi Pak Bupati apa piye? Aku ki mau ngomong cerita kok. Lah upamane Pak Bupati becek ngono paring wujuti sumbangan ning sampean kowe wegah. Lho aku kere kok nolak. Lah iya mula aja munafik ngono. Boten. Sing baku niku nggih kabar-kabar ternyatane wong ana sambungane silaturahmi antarane aku karo Jeng Bupati. Asmane sapa Mas Bupati? Panjenenganipun aku ki ngundangku ya repot ya. Ki Lah piye? ngundangku kudune apa Pak, apa Dek, apa Mas? Yen secara pribadinya Bapak Bupati Kang Mas, ning secara jabatan Kanjeng Bupati. Ya Jeng Bupati. Nggih. Jeng Bupati luwih-luwih. Jeng Bupati Muhammad Nur Arifin. Iki asma kinarya japa ngene. Aku mula ora gumun yen panjenengan iki dadi bupati ora gumun. Sebabe Mergo asmane wis mawa perbawa. Muhammad kuwi panutan beliau. Betul. Nabi Muhammad nunggak semi. Nur kuwi cahaya, beliau memberi cahaya kepada Kabupaten Trenggalek. Terus sekeri Arifin kuwi dibagi loro. Arif ki piyayinipun arif lan bijaksana. Inti intelektualnya tinggi. Wah, jan. Omongane dagelan lek wis lunas iki pancen ngono kuwi. Ya. Yo ki dalam rangka golek tambahan kok.
Ha iya. Wes. Kang Mas Muhammad Nur Arifin. Itu jak bupati. Saiki sisan men Adil. Bapak Wakil Bupati. Kok sik wakile iki gen cair sik. Wah, matur nuwun. Sik to, Mas, nun sewu Mas, Mas ajudan nggih. Nggih. Mas, mang mriki riyen Mas, nun sewu kedap mawon nggih. Jenengan kedah prisa tata kramane teng wayang. Dados menawi badhe paring saweran gandeng pemimpine wayang niku dalang, liwate kula ampun langsung. Ning kula kandhani. Niku tata kramane kleru. Mas kula kandhani, wong lu kenane lali lan luput pun mboten masalah. Ayo. Mula raine gareng nganti kaya kotak amal ya. Wis ora masalah wong iki dalam rangka paling walah. Lumayan kena nggih tambahan catering. Kowe iki sida ora wakil bupati. Sida. Iki lagi Pak Jak Bupati lho, iki wakile urung lho. Ya kuwi dadi siji karo Pak Wakil. Ora ono kampanyene dhewe-dhewe kok. Wis lambene akhir ngomongne dhuwit lunyu. Gareng langsung tastes iki. Iki sida ora iki. Sida, ya. ATM Roko Mas Syah Muhammad Nata Negara. Nah, sah iki tegese beliaunya sudah disahkan menjadi wakil bupati secara hukum. Durung. Sing sah iki kok Pak Bupati neng kowe wis sah iki mau. Urung. Lho, Nata. Nata kuwi nata. Nata kuwi neng kene beliau tuh juga menata Kabupaten Trenggalek. Negara kuwi wilayahe. Ya, negara kuwi papan tegese Kabupaten Trenggalek. You know? Kok rada enteng sik antep Pak Bupati mau bener jamamu mang. Loh, kok nata negara kok enteng iki lho. Mau lah Pak Arifin mau diarti Arif bijaksana, terus apa intelek ngono. Intelek. Miki mau kok mong di negara iki Trenggalek kene. Aku ngono ya iso reng aku ngono kuwi. Nata negara ki angel lho, Mas. Abot lho, wong kowe iki nata bojomu wae ra iso lho. Jangkrik malah nyampluk aku iki ngopo to? Lah wong kene nerjemake nganggo mikir kok mbok neke enteng. Ya wis saiki dicucukne ning gandeng sampean wis entuk bebungah saka Bapak Bupati. Bupati. Iki jenengmu ki. Aku ora nyawer kok. Lho, lah ning lak wis ngekeki dalan rezeki aku. Oh iya. Ning sing apik lho ya. Nganti elek koprok lho we ora. Iki aku omong dawa iki karo delok glagate Pak Wakil kok ora bergerak babar blas. Lambene iki lho ora. Ora. Aja ngisini-ngisini awakmu rene sing ngejak aku lho. Ora. Aku kok ngisini-sini. Lho. Etikanya Mas. Nggih. Lewat pimpinan Mas, lewat pimpinan Mas. Aduh mati aku wis. Bos, dadi ora enak aku. Wis, ya. Aku dadi mau Pak Bupati wis saiki Pak Wakil jan piro iki? Iki iso lek wayangan iki hari jadi tahun ngarep Mas Gareng. Neng kelir iki tak tulisi. Saweran liwat dalang ngono kuwi. Loh, kuwi kena rikala aku meh iki ora duwe gawe kena nek waktu duwe gawe kudu langsung aku. Iya. Ora ana nyumbang kok. Darurat tak ya. Darurat kok lalui kowe yo kelong. Ayo, jenengmu sapa jenengmu? Hah? Jenengmu sapa? Lah sapa wong kumpul mendino ora. Aku ora nyawer ki terus lali jenengmu. Cahya Kuntadi. Ayo awas. Ora yen ki tak gawe apik, tak gawe apik. Cahya Kuntadi piye? Cah kuwi cah Blitar saiki urip ning Karanganyar. Ya ora? Iya, ya ora? Betul. Inggih leres, inggih. Aku le. Ayo. Ya kuwi ya iki putrane Pak Sukron Sugondo. Lah iki kleru kowe. Sapa jenenge? Bapakmu sapa jenenge? Tak koprok lho ora. Sapa jenenge? Ki Sukron Suwondo. Ah, ya. Kowe Sugondo. Lah sing duwe bapak kowe sing ngapal kowe no, aku kok ngapal kowe nggo apa? Kakrokane ora. Kun. Ya kun. Kuncara asmane minangka dalang nom kang garap anggone sinau nadyan saiki wis payu. Iya. Ya ra? Ya, keri dhewe di. Dina iki dadi bojone Kesi. Yen sesuk mbuh. Dongamu elek keri dhewe iki. Lho kok donga elek? Lho, lek donga iki nganti kaken-kaken ninen-ninen ngono lho. Kuwi gumantung kowe dongane piye? Mula yen donga bojo kuwi ku aja bojo ning Kesi dadi jodohmu.
Aja mung bojo mergo bojo karo jodoh bedane ana. Bedane apa? Bojo itu bisa dipisahkan oleh berbagai masalah. Tapi kalau jodoh yang memisahkan hanya maut. Yang bangsa spiritual. Kula jane iso bedane bojo karo jodoh iso, ning gayaku ora iso ngono lho. Ben gareng ketok pinter ngono lho asine Pak, ngoten niku. Ya akeh ngono ya akeh. Ngono ki akeh. Oh, saiki iki lah ulang tahune Trenggalek. Ha to, ping 800 29. Ayo, Trenggalek. Apakah terjemahan dari Trenggalek? Treng apa? Enggak apa? Lek apa? Lek ra iso saweran kok Pak Bupati ambil kembali. Iki angel tenan lho, iki angel tenan. Iki aku wiwit saka Semarang kecekel-kecekel ki nggon pas waduk ngono. Waduk Tugu mau. Heeh, treng. Treng dinas terampil panitia anggone nata pagelaran bengi iki. Lah kaya iso ae lak tenan iki karen. Ya ra. Heeh. Gawe tontonan kanggo HUT Trenggalek ingkang kaping 829 taun. Pinter. Lek. Lah angel iki. Iki ngerti. Lek-lekan bengi iki sinambi nonton wayang. Dalange Ki Cahya Kuntadi bintang tamune Gareng saka Semarang lan pacare Elisa. Elisa pacare sapa? Pacare Gareng. Anugerah kangge kowe, musibah kanggo iki ora. Pacar ki aja nek pacar ki pasangan acaraku. Oh iya. Aku ki ora tau. Nadyan ado omah aku ki tertib, Mas. Iya. Dadi pamane Elisa gelem karo awakmu moh ya. Loh, kuwi rezeki. Loh. Kuwi jenenge mencla-mencle. Menungso diparingi rezeki dosa. Lah saiki ulang taune iki sing angel ulang taune. 829. Ki nuwun sewu ki, wong iku tak atik gathuk aku lak kulino pasang togel. Malah ngaku. 829. 8 tuh dengan landasan infrastruktur dan pembangunan kesejahteraan masyarakatnya. Bener tenan lek iki elok iki. 9 itu doanya orang setrenggalek. 9 semoga bisa lancar pembangunan Trenggalek. Tepuk tangan luar biasa. Elok. Jos reng. Wah, aku ki bangsa ngonceki wis pokoke wis. Lah oncek-oncek pinter ya? Ono. Bojoku dadi loro ya tak onceki kok. Kaya kacang ya. Tak goleke kanca Mas Gareng. Sapa? Ya Mbak Elisa Orcarus Alaso. Iya penggemar ya. Ya iki kok. Ya pelok Mas, nggih nyupoti Mbak Elisa. Bareng yo. Nangis sajroning atiku. Selamat dalu. Sugeng dalu. Wilujeng dalu. Pacar. Wah, iki selamat tensiku muda yang ngene iki. Kok tensi muda? Tadi katanya aku pacar. Iya. Pacar apa tadi? Pasangan acara. Pasangan acara. Kamu seneng kan jadi pacar aku malam ini? Kamu seneng jadi pacar aku bengi iki? Seneng. Seneng. Seneng kok seneng. Bahagia gitu maksudnya. Gumbira. Aku lo seneng jadi pacar kamu bengi iki. Seneng kok seneng we. Senadyan tuwa. Tapi kan ati semangate enom terus. Ya ning tuwane iki sing ora enak kuwi. Ya wis umur ngono wae kok senadyan tuwa, umur. Oh ngono. Wis umur. Malah lebih mesake kalau wis umur itu. Loh wis umur ki tegese ya wis pantes, wis umur. Yen wis tuwa ki wediku ya dikopiok, ditiliki metu kentose apa ora ngono. Padake apa wi Ambil. Wah, Jan Elisa ki penyawange gemeske ngono ya. Iya ta. Nek anggere somong ngono kok semarake tensiku mak nyut. Ya maklum to mergo iki dudu wong Jawa asline, kok Sulawesi. Sugeng dalu Pak Yoyo. Sugeng dalu lama enggak jumpa. Kamu enggak ketemu kita. Kamu enggak kangen sama aku toh? Kapan dong kangen aku. Ayo sama aku juga kangen. Ya wes, moga-moga sesuk ono bisa berduet lagi. Mbak Lisa, ya? Kamu tahu enggak bedanya wayang sama kamu? Apa? Kalau wayang itu semakin lama semakin antik. Ya. Kalau kamu semakin lama semakin cantik.
Penyakite dalange ngono kuwi. Agar saya laris ngono kuwi saya nika-nika. Ya ora wong jenenge iki kan ya pacar sama pasangan acara. Pasangan acara ning ya ora ngrayu-ngrayu kowe wong sing cedhak aku kok sing ngrayu kowe. Lah iki sing dirayu tapi hatinya kan pada Bu Kesi. Kan gitu, kamu jangan mutusi dong. Nah, sing ngomong sapa? Aku. Kuwi. Kuwi iki wanine ya yen pisah adoh ngene iki yen cedhak itu ya Bu. Ya Bu. Kowe kok ngerti? Aku lek nang omah bae umbah-umbah kok ya ngerti. Aku biyen ya ngono. Iya. Oh kok senengane. Wah, Elisa tambah cantik sekarang. Wah, aku iki ketok cantik. Mergane Bu Bupati enggak berangkat. Kalau Bu Bupati berangkat iki sinden sakmene bedaan meblok-meblok kalah cantik sama Bu Bupati. Oh, berarti kamu masih merasa ada kekurangan. Iyalah. Itu yang kan bagus. Sing marake cantik itu bedake. Apa? Bedak. Apa? Bedak kok bedak? Ya. Ana wong wedok nganggo badak sisane. Apa itu powder? Nah, tapi anu, untuk Trenggalek apa yang mau kamu ucapkan? Wah ya seneng kulon derek mangayu bagyo menika hari ulang tahun Ambal Warso Kabupaten Trenggalek ingkang kaping 800. Bentar. 800 piro ayo? 9 likur. Wes bener aku nek saiki. Piye sirahmu piye, Reng? Umet tenan aku. Aku rumah sawu kaya cedak company. Kok dikit sih ngomong ora cetha. Aku bener loh. Ini lahir itu tanggal 31 Agustus 1194 artinya 94 iki 829. 9 songo ya songo. Yo. Songo doso likur. Aduh mati. Tenan iki tenan wis. Aku pomo Elisa gelem karo aku no aku wis sing ora gelem aku. Gimana sih tadi katanya pengen, katanya rejeki kalau aku mau sama kamu. Mbak Lisa, Mbak, kalau memang sulit untuk dengan bahasa Jawa, menggunakan bahasa Indonesia enggak apa-apa. 829 enggak apa-apa. Oh iya, tapi kan aku masalah itu ngombe banyu Jawa, madang sego Jawa. Masa aku ora berusaha ngomong Jawa? Ya sak iso-isone sak kaduk-kaduk, ya nganggo Jawa. Tetep pengen Jawa? Iya. Ulang tahun ke 802, Reng. Iki kok ketoke asam lambungku kumat iki malam jan iki. Aku berusaha loh ini. Iki lho sing marai ngene iki lho. Nyambut gawe ketoke seneng, kepethuk wong wedok ayu seneng. Ning bareng ngrungokke omongane iki lho, sok maksud ngene iki. Iki kolesterolku iso mudak lho ngene iki. Ngene. Kalau memang belum bisa, iya. Seperti Mas Yoyok bilang pakai bahasa Indonesia. Kalau belum bisa, sinau dulu, belajar dulu. Baru dicoba lagi. Berarti kalau gitu nggak bisa-bisa. Kita harus berani dulu, kalau salah ngaku salah, selesai. Kita buat lagi, kita benerkan, bisa maju. Amboel. Seto, Reng, jajal kon hitung-hitung ajaran ono ayo hitung-hitung. 1 sampai 10. Setunggal. Nah, betul. Kale. Pinter. Tilong. 3. Telong, doso itu telong lah. Iya, ning yen telu ki 3. Tilong, 3. Sekawan, gasal. Ini keramanya apa ya? 6 ya 6. Gak boleh, gangsal aja dapat kromo, masa enem gak dapat kromo? Lah 6 iki kromone apa? Ya apa? Aku tanya kamu sing tuwa. Gangsal tambah setunggal. Oh gitu, gampang berarti. Gangsal tambah setunggal, gangsal tambah kale. Sedoso kirang kale, sedoso kirang setunggal. Sedoso. Gurune apik, gurune kuwi janan ora. Makasih Pak Guru, aku dari Modeng. Poso kromo. Iki mah tekan piro? Sedoso 10. 10 nganti 20. Sedoso. Siji.
sedoso siji, sedoso kali, sedoso tiga, sedoso patang, sedoso limo, sedoso enem, sedoso pitu, sedoso wolu, sedoso songot, kalih likur. Kalih dosa sik wis kalih likur piye? Iki salah panitia iki. Ana bocah urung ngombe obat wis dikon munggah panggung iki. Aku lho ning dinding gak apa-apa basa Jawa aku wis tak hafalke tenan lho. Aku belajar gak cuma itu, anak-anak kewan aku belajar. Bagus. Anak gajah jenenge bleduk. Anak pitik jeneng kutuk. Anak macan jenenge kokor, anak lutung jenenge kowe. Bener pancen kuwi. Ya bener ning ora nyawang aku to. Lah ngobrole karo awakmu kok dibijekke jalan. Aku kan membijekke iki bener apa salah ya Pak ya. Sik, balene anak gajah, bleduk. Anak pitik, kutuk. Anak macan, gogor. Anak ketek, ketek nggak tahu, tapi kalau lutung itu kowe. Nah. Rono. Kalau lutung itu kono. Kowe. Dadi kowe kuwi anak lutung. Oh ya padha. Ya padha ketheke Mbak Ayu ora. Wah, sejenis primata. Tapi aku seneng loh ini meriah loh ulang tahun Trenggalek yang ke-802. Meriah ora wariah. Meriah kuala yo karang nek wis tuwa gopenge sudo rungon lah. Aku bilang meriah loh Pak Kareng. Meriah, seneng aku bombong lan matur sunak sembah nuwun Pak Bupati. Mas apa Bapak ya? Aduh ini satu angkatan sepertinya ya, sama aku. Mau Mas mau Bapak yang penting dalam hatimu tetap menghargai beliau. Oh inje, Mas Bapak Bupati Ipin, saya Susanti. Bapak Ipin. Ya kan panggilan ini akrab masyarakat karena tresnone sama Pak Bupati. Betul. Pak Arifin, panggilnya kan Mas Ipin. Kalau melihat beliau masih muda sudah memangku jabatan sebagai Bupati, komentarmu bisa? Lah beliau itu luar biasa, isi enom encene sing enom karo tuwa ki ape enom, ampuh wong enom. Enom ora enom. Enom. Bung Karno saja mengatakan, bawakan kepadaku 1000 orang tua maka akan kucabut Semeru dari akarnya. Tapi bawakan aku 10 pemuda maka akan kuguncangkan dunia. Waduh. Calon dokter ya. Calon dokter. Agar ngomong ngono lho cetha agar gon setunggal ngolok meletot terus kowe. Ya ape enom apa tua nek menurutmu? Gon endi? Ya ini kalau dihitung-hitung ape enom apa tua? Yang bupati itu. Menjabat bupati itu sebetulnya bukan umurnya. Terus apa? Tapi kemampuan memangku jabatan bupati itu mampu apa tidak. Oh jadi bukan soal umur. Kemauan dan kemampuannya. Wah elok ini kamu mentes ya, pemikiranmu mentes. Mentes. Mentes sok mentes. Ya apa itu meletik? Apa? Meletik. Meletik ya. Kok meletik. Ora metik sisan ngono. Tak kandhani Mbak, jargon dari Trenggalek adalah meroket, maju ekonomi rakyatnya, orang-orangnya kreatif, ekosistemnya terjaga. Jadi Bapak Bupati selain selalu merawat kepada warga masyarakat agar tetap tentram dan damai, betul, namun juga merawat lingkungan agar tetap lestari dan indah. Kula pengen mempersembahkan salah satu gending utawi lagu naminipun Titipane Anak Putu. Oh, titipan anak putu. Tegese alam sak isine ini bukan apa kuwi jenenge. Jeng Bupati wis siap iki. Iki mergo mau digarap karo Elisa terus. Jeng Bupati siap iki. Nggih. Monggo menawi badhe paring sore. Jeng Bupati. Monggo menawi pun bales monggo. Niki mumpung Elisa niki wah. Ampun dipidana kula namung ke gojekan semoto. Semata kok semoto. Mbak Gareng, kok Mbah. Ora iso aku ngamuk karo Elisa iki. Lho, sebabe enten apa, Jeng? Lah wong Elisa iki emang lali karo kowe iki aku ora bisa kok. Ya, emang lali karo kowe ora bisa. Elisa. Makasih, Pak. Makasih.
Wong wedok ki ngono iki. Kanjeng. Wong wedok ki ngono lek seneng ki sok-sok nggodhong-godhong ngono kae lho. Anu nyerempet-nyerempet bae. Lah iya ngerti lek bojoku adoh ning Cina. Oh, ngoten ta? Iya. Kalau nderek ini sinden kalah cantik semua. Golek neng Google Bu Novita. Wah. Cantik banget. Iya ayu ning ora ngene-ngene iki. Badalang, Dalem, Bapak. Gareng niki Semarang original napa KW niki? Napa? Original, Pak, menika. Original Nggih. ora. Aku kenal wong Semarang ki lek original, klambine abang, rambute sing putih. Lah iki kok raine sing putih. Oh. KW kuwi. Nggih, KW. Wone rambute putih, gandeng pun tuwa mbledrek teng. Udanan berarti. Luntur. Nggih. KW lek ngoten niki, Pak. Nggih. Kula mboten KW Pak, DKW kula Pak. Nggih. Nggih wah. Padahal niki mengke Dalam- enten napa namanya salah setunggale putri yang membanggakan dari Trenggalek. Naminipun Mbak Sari, Mbak badhe Sari. nderek nembang. Siap, nggih. Beliau ini berkemampuan khusus artosipun menawi tiang nguwastani disabilitas. Lek Nggih. kula nguwastani bukan disabilitas tapi different ability. Weh. Senaosa napa namine paningale mboten sami kados panjenengan tapi Nggih. paningal batine luwih tajem niki. Tapi suaranya bagus. Wah, Nah, naminipun nanti sinten, Pak? nyanyi lagunya Ojo Diplorotke judulnya. Loh, Apa? Hah? kok aja diplorotke? Ingkang wonten Sampai niku- nih wayangan suwi orang ngerti lagu Ojo Diplorotke lho. Loh, kula malah berusaha untuk melorotke. Ingkang wonten menika aja dipleroki. Ora beda. Ora ojo diplorot. Sing mas ojo diplorotke lho. iya. Karepku mlorotne dhewe. Lah kuwi lho. Piye Pak, piye? Jeng Bupati, jengen pun Dhewe malian. Lah. Duete lak ra cocok lho. Lah, dudu aku lho sing ngomong. Ayo. aku agar serembukan ngono. Bareng wis tuwa agar rembukan kok ngono Pak Pengkorok. Mboten niku dungane Bupati jenengan panjang umur. Amin, Amin. amin. Nggih. Matur nuwun, Jeng. Wis Matur mbah nuwun. matur nuwun, Nggih monggo dilanjut terus. Namanya mengke siapa, kula suwun, Pak? Mbak Namanya? Sari, Mbak Mbak Sari. Sari, siap. Oh, tak kira Nggih. Putri Aryani. Saya tak mempersembahkan Mirip-mirip. lagu titipan dulu ya, Pak. Tentang Nggih, lingkungan hidup. Monggo nggih. Bu Kesi, ayo jumeneng kene ngancani Mbak Elisa, Bu Kesi. Ayo, dawanono Bojomu titipan. melu to? Melu, ora melu ucul no aku. Ate ngawut. kula wani ngerayu Elisa. Bebas lek bojoku kuwi santai ning kene. Kasih tahu kok. Oh, pancen Ya udah bojomu seperti kakak sendiri. bojomu kuwi ngerti yen kowe iki untuk umum kok. Padake WC lambene ora. Aku ora madake wedine kowe krasa ya alhamdulillah. Awas lek ndodok, awas kowe. Ayo Bu Kesi iki ya wah, daleme asline Tulungagung cedhak karo Galek. Ya. Nggih, kula nggih ugi nderek mangayu bagya hari jadi Kabupaten Trenggalek ingkang kaping 829 tahun. Betul. Mugi-mugi Kabupaten Trenggalek kedepannya tansah dados kabupaten ingkang makmur, murah sandang panganipun. Amin, amin. Sedaya pejabat masyarakat tansah pinaringan katentreman lahir batin. Amin. Sukses gampang anggenipun pados rezekinipun. Amin. Wah, Nggih. omongane yen ndongake cetha ki ora anake pawang udan ora mungkin. Nggih matur nuwun kula nggih tangga cedhak mriki mawon Pak Gareng. Ngendi, Pak? Omah kula mung Tulungagung mriku tur desanipun Ngentrong campur darat cedhak pantai Brumbun Popoh. Pun mriku dereng Ngentrong campur sari ngendi? Lah. Ngentrong kecamatannya campur darat. Campur darat. Oh. Terus tangga dhewe kalih mriki wah kula jan remen sanget. Ingkang mirsani ya Allah kuwatah sanget. Bojoku tak elingke lho ya. Apa sayang? Bengi iki Elisa teko. Mm-mm. Lek mau ngerayu aja nemen-nemen. Siap. Lek ngantek lek mau ngerayu nemen-nemen kelakon tekan omah tak ketok lho. Bener. Aja. Iki mau wis tak kandhani ya. Tak kandhani ya. Reng. Nocos malah. Aja ngono kuwi. Oh. Paling ora kowe memperindah keadaan, ngrukunke wong omah, aja malah dadi kompor ngono kuwi. Wani pira? Mah, Oh kok senengane ana bojone mengkeret kaya mau nggodho. Mau ngrayu-ngrayu Elisa Gak Dira. Lah, apa-apa. Pini. Ning asline yen bojoku ki ngerayu Elisa terus terang El. Aku Kampuntenmu. nggak apa-apa. Aku ya nggak akan cemburu sama sekali. Masa Bu? Bener. Beneran? Aku soalnya wis ngalami dhewe ya. Aku wis rumangsa awakku wis tuwek.
Dadi ngladeni dalang kondang dijek nom enggak kuat. Mula ya dheke ya maklum wae yen upama karo awakmu seneng aku ya enggak apa-apa El. Tenan. Maksudnya kita bersama satu rumah? Bersama? Bu ampun Bu, itu Pak Cahyo satu untuk panjenengan aja. Iya, tenan nanti ya. Kalau aku Aja, aku cinta. Lah iki supaya netizen iki kadang-kadang aku kan dibully to. Buka sih kok nesu tenan karo Elisa cemburu padahal kita enggak, kita saling menyayangi. Iya dong, saling menyayangi. Aku ya juga menyayangi. Bukan mukrim. Cari kesempatan dalam kesempatan. Ngene iki angel lho, Reng. Apa? Angel. Piye? Mbok enom karo mbok wek rukun angel ngene iki. Nembang Bu Kesi. Dandang kula titipan katur khusus kagem Mas Bupati Arifin. Ayo.